Ngene napa mawon kudu nganggo iman, kudu ngangge dituntun wahyuning Gusti Allah. Gek nyuwun sewu tak kabari pisan. Putrane tangga-tangga jenengan. Assalamualaikum. Sampeyan tak kabari ben bodho kaget sisan. Putrane tangga-tangga jenengan sing sakniki do kerja ning Taiwan, Hong Kong, Jepang, Korea, kuwi tak omongi. Malam selikur, poso selikur dina iki kabeh arep mulih nyang gambrengan. Gek bodho nggawa mulih dhuwit 6 kebo. Wis tak ben pun tak mumet sisan ta ngono. Gek nyuwun sewu gek ning kene kerjaan sedina kur 100, gek sembarang-barang wis amo. Gek anake tangga sampene calone malam selawe tamono dadak tuku montor Nmax anyar. Eneng sing dadak mobil Innova Avanza anyar, eneng sing dadak tuku lemari bipet 7 meter. Masalahnya bukan itu, masalahnya sound system satu ini lemuni terus. Ya, sosok mati ini. Mboten saya ini malah ini banyak masalah karena wireless. Kula ngerti. Sing iki puwe nak sone pun puwe nak timbang sonten wau gitu. Lah mulane sing marai ruk-ruk niku man bunuh. Assalamualaikum. Ndelalah lho tangga sebelah iki lho. Wis malam 17 lah kok dadak tuku bipet kaya ambane wis le 7 meter. Arti lebok ning omah ora sedeng. Diler ning latar tangga-tangga bodho ndelok gek sing tanggane iki ra duwe. Lah lek atimu ra kok tata ndak mbrebes mili piye kowe? Eleh mandak badukan lemari bipet aku ra milik lho. Mandak ra enak dipangan lho kayu dipangan iki piye. Assalamualaikum. Lek awake dhewe ndelok donya niki kur nganggo mripat ora ngangge ati sing iman, ora nganggo wahyu, ora bakal teko ngenggon. Mula nyun sewu welingin jeng nabi ten awake dhewe nyun ngapunten. Awake dhewe ben slamet, ben barokah mlaku ning donya niki sak anak putu. Monggo ayo padha nganggo dalan iman, dalan agama. Insyaallah cepet slamet barokah. Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Sakniki sampun jam 09.00 langkung sekedhik. Biasane kula yah menten iki pun wangsul. Lah niki tasik mulai niki mengke ngaose ya sekedap mawon dugi jam 2 ngoten mawon pun. Bismillahirrahmanirrahim. Nyun sewu Pak Yai. Kula dalu niki badhe ngaos perkara barang sing ora ketok utawa barang gaib. Gaib ning nyata, nyata ning gaib niki nggur kenek dipahami kalih sing tiang-tiang duweni rasa percaya utawa iman. Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah. Niku basa Al-Qur'an basa langit. Dipahami rada angel, gek ben gampang bendang bubar kula basane cara gambringan mriki mawon nggih. Gambringan apa gambrengan? Gambringan. Kuwi basa apa lho iki? Assalamualaikum. Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah. Gusti Allah ora nggur maha suci, ya maha sugih, ya maha pinter, ya maha adil, ya maha murah, pokoke maha sembarang kalir. Alhamdulillah. Gek nyun sewu ten gambrengan Sidomulya mriki, gambrengan Sidomulya mriki nek kula pun neng ngajeng mboten sah diladeni renorno. Dadi tenang, cah cilik-cilik sing klutar-klutur kan isih. Nyun sewu lek kula pun neng ngarep ndak usah. Jangan nekir, kula pun dalu. Stop, ndang tak nggih sedang. Kok ora kok plekne Dek Mang Tole wis kaya.
Wis ndang tiplek-niplek sak anu mboten sak wis man plek mriki plek gek man ngalih. Ganggu membuang waktu pun mesti mboten kula ombe. Lek dereng bar mengke, lek rokok endi? Langsung ganggu wong kula ajeng mulai ngaos diganggu malih pun mboten sah diladeni renorno. Nyun sewu nyun ngapunten. Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah. Kula wau matur ning jaman sing kula delok niki nyun sewu. Insyaallah lek urip awake dhewe niki mapan powernya agak kebesaran, Pak sound system. Seperti semula dikembalikan. Powernya agak kebesaran. Nyun ngapunten. Wake sing ganggu wae. Dados nek kula pun matur maksud kula niku tukang sound system ya wis leren, meneng mboten sah gedhekne nyilikne power, mboten ganggu. Ning jaman sing kaya ngeten iki kula cocokne kalih kahanan lintu desa. Alhamdulillah lek urip awake dhewe niki kan manggon ning mangsa ning wayah ingkang insyaallah sampun makmur sanget nggih. Alhamdulillah. Napa enten sederek-sederek gambringan Sida Mulya mriki sing bendinten kurang lek mangan lek ndahar ngoten. Kula yakin lek wong gambringan lek daharan panganan wis turah glawah. Alhamdulillah. Napa enten sing kurang perkara lek nyandang ngoten. Alah apa neh wong edok-edok kuwi. Yo nyang pengajiane tak delok pacakane kaya artis kabeh. Alhamdulillah. Gek nyun sewu Mbah Lurah. Kula mlebu desa jenengan iki mataku jan kaya bloloken tenan. Mengo nengen isine omah apik, mengo ngiwa isine omah mentereng. Alhamdulillah. Gek nyun sewu sing ajeng kula tangletke ning jaman wis makmure kaya ngeten iki tangga jenengan ngoten nggih enten sing bendinten gaene kur sambat ngoten nggih. Kathah wonge ya bodho nyang ini Mang. Muga-muga bar pengajian Yai Kasanun mbok menawa dek ngiji eneng wong bingung susah gaene kur sambat kula dongake manggih ayem tentrem. Ana apa sira susah kranten apa punjenengan gresah wong Gusti Allah Maha. Ngono ki ya kur ning lambe tok apa teko ngati. Muga-muga lahir tumusing batin. Allahumma nyuwun sewu. Awake dhewe urip, awake dhewe diuripke karo Gusti Allah. Mlaku ning gambringan Sida Mulya ngundang mriki ora sak karepe awake dhewe. Ya ora kersane bapake utawa mbahe awake dhewe. Persis kaya tindake Isra Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong urip niki nyata ketok eneng ning jane gaib. Tegese gaib ora kenek dikarang, ora kenek diarani. Sesuk jek urip apa ora, sok mben awake diarep ning endi mboten ngertos. Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah. Kula pun matur Gusti Allah ora nggur maha suci, maha sembarang kalir. Subhanalladzi asra. Asra niku artine nindak-nindakaken. Nyun sewu niku kula mireng enten sing pinter bahasa Arab tak rungokke. Bahasa Arab itu ada kata kerja lazim dan mutaati, intransitif dan transitif. Asro nyun sewu, asro tembung asro niku kata dasarnya saro, tembung linggone sin ro alif layinah.
Di dalam bahasa Arab kalau ada bizyadatil hamzati fil awali awit tad'ifi fil wasati, kuwi paham ora bodan? Mesti ora paham ya. Lek ditambahi hamzah ten ngarep utawi ditambahi tasdid ten tengah, itu dari kata intransitif menjadi transitif. Lek saro niku nyun sewu mlaku ning mlaku dhewe. Ning lek asra mlaku enten sing ditindak, enten sing nindakke. Sing nindakke sinten ye? Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah. Lek diceritani Kanjeng Nabi nate ditindakke Gusti Allah minal Masjidil Haram sangka Masjid Karam ten Mekah ten Masjidil Aqsa ten gene Palestina. Terus mi'raj ten gene langit sapitu ten gene Sidratul Muntaha, dhuwur-dhuwuring dhuwur, rening dhuwur sak baring dhuwur Sidratul Muntaha. Niki lek wong sing ora iman ya angel, ning jane gampang lek dibasane basa Sidomulya ya gambringan mriki. Sing dinate dilakokne gaib ning nyata ning gaib kaya ngoten mboten mandhak sinuwun jeng Nabi. Wong sak lumahing bumi kureping langit niki sedaya klebet kula jenengan sedaya mlaku nak unuk ning donya iki ora mlaku karepe dhewe. Persis tindake Kanjeng Nabi enten sing nglakokne nggih niku Gusti. Lah ora percaya tak buktekne. Dalu niki nyuwun sewu. Ndek ya bodho ketok to lek aku lungguh ning kene ngaji. Nyata nggih. Enten tenan kasanon wonge. Ning niki nyata ning gaib. Nyun sewu. Tangga kula mawon kula omongi aku mambengi nyang gambrengan, ora percaya wong mahrib ejik ngimami ning masjid. Nyun sewu, gek aku ngene iki belas ora tahu kok ngrencana ngaji ning mriki apa neh kok pengen buk aku. Ora tahu aku ndek cita-cita ngaji enten mriki niki. Lah kok dalu niki lantaran pinten wulan kepungkur panitia rawuh ten ngene omah kula. Terus ndhawuhi kula, dalu niki kula dilakok-lakokne karo Gusti Allah mulai bibar ngimami maghrib. Masya Allah, jane lek karepku lho, lek lakonku dhewe, aku ya ora ganceng ini. Karepku wong kula wis meh 70 wis tuwek, karep kula yah niki ya aku turu ngletak ning kasur nyanding bunyai gek karo mejeti HP. Lah kok dalu niki kula dipeksa karo Gusti Allah dilakok-lakokne gelem ora gelem iki lakon nyata ning gaib. Kula ora tau ngrencana, jenengan ya ora nyun sewu sing rawuh niku ya nyun sewu ya ora tau kepengin ning nyatane bodho panggih bodho pedhuk. Mugi-mugi silaturahmi pepanggihan niki pepanggihan kaya tindak Kanjeng Nabi cepet slamet barokah. Allahumma gek nyun sewu tak kei contoh malih sing sami rawuh niki sedaya mbiyen asale ya kelahiran gambringan mriki mboten eneng sing asline wong Galek nggih enten enten sing asline Tulungagung Sendang ngono nggih enten. Terus aku arep tekok lah nyapa saiki arek bodho gawe omah ngasta dalem teruwitik ning kiwa tengen kene melok bojo lenggonmu ngono rene wong ganteng to yo. Ayo tak jelaske perkara urip niki lakon gaib ning nyata ngantek prawan gedhi Joko meh tuwek sing nyun sewu daleme ora kene ora tau ndiangen-angen arep omah ning mriki gawe dalem ning mriki ning kasunyatan jenengan dilakokke ditandur ten gambringan nyun sewu. Kula kalian Gusti Allah ditandur ten Mlarak Ponorogo. Mula bengi iki lah mbok kok ingono sego iwak kok turokno kasur mendut-mendut, sumpah aku engko tetep mulih. Assalamualaikum. Jane jenengan enten sing cita-citane karepe uripe ora ning desa, ora ning gondang, karepe ya ning kecamatan, ning kauman. Nek ngoten to? Gek nyun sewu, assalamualaikum.
Ki ya padha urip nyata to. Nganti prawan gedhi Joko wis meh tuwek ora tau ngareng arep gawe omah ning kene, lakon wae. Wong mula lek iman tenan kalih Isra Mi'raj sepisan ora gampang maido, nomor loro ora gampang gresah, nomor telu ora gampang ngelokne wong, nomor papat ora gampang ngrasani wong liya. Mergo wong urip niki lakon sing lakoke subhanalladzi Gusti Allah. Mugi-mugi lampah kita lampah sing barokah. Selamat dunya ngakhirat. Allahumma amin. Allahumma gek nyun sewu ben bodo paham tenan. Sing wis tau mantu iki kabeh mantune ya wong Gambringan Sidomulya mriki. Mboten kathah sing oleh ado-ado mriko. Nate tijak ngiring manten yang rodok lor kono kuwi ngendi kono kowe? Pagerwaja ngono nggih nate. Nate tijak ngiring manten yang Pucang Laban ngono ya tau. Lah kuwi lek wong sing ora iman, wong saka Gambringan kene tijak ngiring manten, diragati karo sing mantu disewakne mobil elep, kok kene wis dingoni disangoni rokok. Lah bareng ngeruh nggone besane iki omahe rodok gunung, nggih besane iki tanggane iki rodok cilik. Lah kok cangkeme iki ngomel. Ayo. Mandak kaya ngene lah kok teko Bandung. Leko Pakel teko Pucang Laban. Lah lek kur ngene iki Gambringan ndak ya nyikrak lha ngene. Eleh, lah sing dicikrake apa cangkemmu kuwi. Nyun sewu lur, wong sak donya iki nyun sewu, padha rabirana padha manggon ning kono ning kene. Nyun ngapunten, niku sedaya sing ngersake sing nglakokke Gusti Allah. Wong kur njaluk ndonga, muga-muga tindak kita iki kaya tindak Enjing Nabi pas wanci Isra Mi'raj. Tindak sing wilujeng, sing penak, sing barokah. Allahumma paham sedaya mawon nggih. Contoh terakhir, assalamualaikum. Gek ngene iki mang kok omah ya wis padha nguarang, aku arep lungguh ning barisan nomor 3. Gek arep sandingan karo kae, ngoten. Lho, jenengan sakniki do lenggah ning riku niku nyata napa mboten? Lho nyun sewu, ning gaib ora tau ngarang, ora tau ngipi, jenengan dipinarakne ning mriku, embuh nyanding sapa, gek kula tilenggahne mriki. Iki lakon yo aja kok paido. Lah mosok Pak Yai, Pak Lurah, aku teko ono-ono wong wedok sing tau urung tau roh aku iki lha kok muni ngene. Kasanun ki iki no wonge lha ngono. Lah megel niki piye ngono iki? Gek karo muni ngene, wong golek kiai kok tuwek kaya ngono lho. Oh, kok kowe ora tobat, nyun sewu kok ora njaluk ngapura kok sesuk eneng lambe mencor aku wegah nambani. Ayo padha ngelokno tanggamu we nyun sewu, ayo. Niki sedaya Isra nggih. Lakon niki lakon sing lakone Gusti. Paham sedaya nggih? Alhamdulillah ben aja ngakehne wong rasan-rasan. Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah asra ingkang sampun nindak-nindakaken. Ternyata sing nate ditindakke ora Kanjeng Nabi. Sedaya menungso klebet kula jenengan sedaya mlaku ra karepe dhewe ning mlaku enten sing tindakke. Muga-muga lampah kita lampah ingkang barokah wilujeng. Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah asra ingkang sampun nindakaken bi abdihi kelawan kawulanipun. Abdun tembung abdi niku nyun sewu Bu sing mboten nate mondok kula matur, tembung abdi niku ning Quran niku artosipun sami kalih basa Jawa, artine ya abdi ya kawula. Kawula ke buruh, buruh ke perewang, prewang ke pembantu. Loh, Kanjeng Nabi niku mulya-mulyane menungso pilihaning Gusti Allah.
Imamul Anbiya wal Mursalin, pimpinan para nabi lan rasul, nuntun kula jenengan sedaya saksuwene urip ning donya nyapangati benjing enten dinten kiamat ten ngajenging Gusti Allah. Ning teng napa Gusti Allah lek ndangu kok ndamel istilah bi abdihi kelawan kawulanipun. Masya Allah, jeng nabi mawon didangu Gusti Allah kalih tembung abdi kawula. Sing diceluk kawula, sing dadi kawula mboten namung jeng nabi. Menungso sedaya niki lho, wit jaman Nabi Adam bae awake tekan besok dina kiamat, klebet kula jenengan sedaya niki tilakokne diuripne ning donya iki bares mawon Mbah Lurah, ora kon dadi bendara. Lah ngene iki gak awake dhewe dadi abdi lho, dadi kawula. Ngene iki Pak Lurah nyun saya kurang nggih contoh Pak Lurah. Kiai niki apa wis pikun apa piye? Aku iki lurah lho nun ngono. Arek kok anggap kaya kawula. Ya ngono, sing rada sugih-sugih ya ngoten. Aku iki wong sugih, aku wong pangkat lho nun kok anggap lho. Mulane ya lungguh kono sedelut rungokno ben paham. Assalamualaikum. Niki enten pengumuman rada ngregetne, jenengan purun mirengne mboten? Nyun sewu pengumuman kula niki lek ning desa kula Mbah Lurah. Kula niki wong sing paling sugih dhewe sak desa. Upama saking sugihe Kiai Kasanun sampean tak critani abdiku, kawulaku, pembantuku, buruhku niku jumlahe gangsal, Bu. Nah dari wong sugih ben nyun sewu. Lah wong aku wong sugih wicaksana dul. Gayan pirang-pirang buruh 5 esuk tak dum. Buruh sing nomor 1 ketepatan putri kula kei gayan masak ning dapur. Kula tukokne tak sili alat nyambet gawe jenenge kompor. Leres napa mboten? Leres nggih. Entre wong wicaksana. Buruh sing nomor 2 mergo anak putu kula niku kathah, bocahe lanang sik rada enom. Kula kei gayan ngeterke anak putuku sekolah, lek sore njumuk kenggene pondok kenggene sekolahan. Tak cukokne alat nyambut gawe, tak sili alat nyambut gawe jenenge sepeda motor. Leres nggih? Buruh sing nomor 3 wong omah kula iki gedine ambane ning 20 masjid iki lho. Upama ya olah. Latare mawon taman niku 1 hektar. Buruh sing nomor 3 niku kula kei gayan resiki omah, nata kembang, nyirami taman. Kula kek tukokne alat nyambet gawe ya sapu ya kelut, nyun sewu ya sulak, nggih siram-siram tak tukokne kompresor. Leres nggih? Buruh sing nomor 4 kula niki ya dosen, kula niki ya kiai, kula niki ya tani. Sawah kowe ambane 20 hektar. Umpama ora ya. No, sawah lah buruh sing nomor buruh kumang pira jumlahe? Buruh sing nomor 4 niku kula kei gayan ngopeni sawah, ngopeni Tegal, ngatur wong nyambet gawe, nandur, manen lan liya-liyane. Kula tukokne alat nyambet gawe, tak sili alat nyambet gawe jenenge traktor. Leres nggih? Buruh sing nomor 5 wong kula lek esuk mulang ning YIN, sore ya mulang, bengi ngaji rono rene. Kula niki buruh sing nomor 5 kula kei gayan ngeterke kula jenenge sopir, alate nyambut gawe jenenge mobil kae. Matamu ora Bran? Pirsa nggih. Niki wong sugih. Kok eneng wong sugih gayan pirang-pirang buruh akeh, buruh 5, kabeh kok kon masak ning pawon. Kuwi jenenge wong sugih ora beneh. Betul? Kula sakniki ajeng nyuwun pirsa. Kurang sugih napa Lur Gusti Allah? Kurang pinter napa Gusti Allah? Kurang adil napa Gusti Allah? Kurang wicaksana napa Gusti Allah? Mula kawula menungso sak donya bodho tikeki gayan dhewe-dhewe. Engko kita syukuri alhamdulillah. Gek nyuwun sewu ngeten iki nggih enten sing cilik ndonga, duh Gusti kula niki man dadekne tiyang mluwarat ngoten nggih enten.
Mboten nggih sedaya pengine sugih cukup turah ngoten nggih. Gek kula ki ya roh Mbak Lurah rakyat Musidamaya khususe gambringane peh wonge sregep-sregep kabeh nyambut gawe mangkat esuk mulih sore. Gek nyuwun sewu, gek wong kene iki kuwabe ya sugih-sugih ngoten. Mbel. Lho nyuwun sewu lakon kabeh njaluk sugih, kabeh njaluk pangkat. Ning nyuwun sewu karo Gusti Allah pun tidum piyambak pendamelane. Alhamdulillah. Gek nyuwun sewu, gek siliyane Gusti Allah nggih kathah ibu-ibu karo Gusti Allah saksuwene ngawula ten donya niki diampili disili bojo sing ganteng, sregep. Alhamdulillah. Bapak-bapak disili bojo sing ayu gek cerewet. Alhamdulillah. Sedaya jamaah karo Gusti Allah disili alat nyambet gawe omah apik, sawah Tegalombo dagangan akeh sok-sok disili pangkat sing dhuwur. Niki sedaya silianing Gusti Allah kon nggih alat ngawula nyambut gawe utawa ngamal sing soleh, nyambut gawe sing becik. Gek siliane Gusti Allah teng awake dhewe kuwathah nggih. Nyun sewu niku kur kon ngengge saksuwene awake dhewe kontrak ten donya niki. Buruh kulimoe kontrake rena-rena yo eneng sing 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Sing tukang buruh ning warwon iki 2 tahun. Entek 2 tahun ya tak celuk yu, kowe kontrakmu karo aku wis entek 2 tahun. Kowe wayahe mulih nyambete gawe apik tak bayar mening. Wonge bocah solihah ya tak jazak tak ganjar sing apik. Gek nyuwun sewu pas wayah entek kontrake tak omongi pisan gek kompore kuwi nekku lho ya tinggalen aku. Sing tukang ngeterne anak putu kontrake 3 tahun tak 3 tahun tak celuk tak bayar apa mestine ya tak omongi Kang sepeda motor kuwi tekku teke bendoro kuwi tinggalen kowe wayahe mulih. Traktor tak kon ninggal, kompresor tak kon ninggal, mobil tak kon ninggal. Wonge pun tek kontrak pun sedaya pun wangsul. Assalamualaikum. Gek jujur mawon sing sami rawuh iki kontrake ngantek sok kapan? Awake dhewe urip nyata kontrak ning donya ning kontrake nganti tekan kapan niku barang gaib. Kula dongake muga-muga sehat panjang yuswa. Gek sedaya bodho titipi alat karo Gusti Allah rena-rena nggih. Niku man gunane sing sak sae-saene mumpung jek urip ning alam donya. Merga niku kur kon ngengge saksuwene kontrak ten donya. Bojo ayu entek kontrake tinggal. Bojo ganteng tinggal, omah apik tinggal, montor apik tinggal, omah apik tinggal. Ya Allah, mulana ngemutke niki Bu, meh siam lho Bu. Meh siap lho nggih. Mbok ya saloke lek titipane akeh iki ya dikirimne besok nggih sangu lek mulih. Ngono lho. Lah jenenge perkara rukuh lho. Ngelingne iki. Kelingan apa ora 42 dina kas poso ya ora. Lah masa wong jenenge perkara ngakhirat perkara arep mulih entek kontrak lho sing luwih penting lho. Masya Allah. Jenenge dastere wong kene iki tak hitung 15. Aja ngaku kowe. Kapan jenenge jilbab ngene lho Mbah Lurah. Yo. Jilbabe wong sitoke sak omahe 12 ta ngono. Neng lek jenenge perkara rukuh. Masa 8 tahun ora tau ganti. Lah aku kan tau lewat ratane tan kono iki. Wonge pun rada sepuh, jam-jam 8 esuk lewat lah kok jereng barang kain ngono. Rupane iki putih ra putih, coklat ra coklat. Napa lho Mbah niku ngono? Rukuh lho Nak ngono. Iya. Gek pun pinten tahun ngoten niku? 8 tahun ngono. Lah kok wonge malah muni niki wawet lho Nak lek ngono. Yo lan ki sangu mati bodho le. Lah wong lanang-lanang iki dadi santri, mumpung sik dititipi dadi santri sing jagek. Kambine koko sing larang, sarunge sing mening, kopiahe sing larang. Dadi santri perkara ngakhirat salat. Yo,
Sarung kok ngepir 18. Ngono ya andene lek kawan arek nyang mantinan pacakane bodho kok ludruk. Ayo kula dongake sedaya mawon muga-muga mulya donya akhirat. Hei assalamualaikum. Dadi napa mawon iki buruh abdi kawulaning Gusti. Nyun sewu kula nggih kawula Mbah Lurah kawula. Lah ngene iki lek sing arep kemenyek mendak raine buruh rek kemenyek lho. Sing tukang ngadange, "Oh, kowe lek ora tak dangke ora mangan," nek ngono ki. Lah ya padha mawon sing tukang tani niku wau sing buruh tani. Lah lek ora tak tandurne pari sing arep kok dang apa watu. Nggih mboten? Nyuwun sewu, kabeh niki penting, ora eneng wong ning donya niki mboten penting. Dadi napa mawon niku kawulaning Gusti Allah kur kon nglakoni sing apik saksuwene urip ning alam donya. Mugi-mugi tindak kita tindak ingkang bener ingkang slamet. Allahumma subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah asra ingkang sampun nindak-nindakaken bi abdi. Bodho sadar aja kemenyek-kemenyek. Raine buruh kemenyek. Madha kur kontrak ya ora suwi kok. Lah aku ya rada suwi 120 carane. Kula dongake sedaya panjang yuswa. Sing penting sehat sedaya nggih. Mengke kula warai carane urip sehat. Allahumma masyaallah para raos sedaya. Subhanalladzi maha suci zat Gusti Allah asra ingkang sampun nindak-nindakaken bi abdi kelawan kawulanipun. Laila. Assalamualaikum. Ayo muni kabeh laila ayo. Lailun niku artine dalu, Pak. Lailan artine wanci dalu. Suara napa niku? Swanten napa niki? Pesawat. Ya agak anu masa enten geruduk-geruduke mburi. Nganggo pun mboten. Nyun sewu. Lailun tindake jeneng Nabi Isra Mi'raj niku nyun sewu. Cepet, slamet, barokah. Nyun sewu, pokoknya lakon sing mening. Neng tindak enjeng Nabi niku lailan enten wekdal dalu. Wong urip ning alam donya niki persis tindak enjeng Nabi Isra niku. Wong urip ning alam donya niku nyun sewu kaya wong mlaku ning wayah bengi. Tegese bengi niku watake peteng. Bahasa Inggrisnya night. The night is dark. Malam itu watake peteng. Nyun sewu ngeten iki yen sing ora trima. Nyun ngapunten lho, kiai niki apa wis lekas pikun. Wong donya padange kaya ngene kok diarani peteng. Mulane ya lungguh kono sedelut ae. Nyun sewu. Nyun ngapunten. Nyun sewu Pak Yai kula niki masih sepuh. Mripat kula niki wawas. Kula ki esuk mben esuk maos kitab niku maknanan cilik-cilik ngoten niku mboten ngagem kaca kula, biasa. Lah dalu niki kula dilakokne Gusti Allah bar maghrib Ponorogo galek terus Tulungagung Kilen dhewe ngundang mriki. Gek teko saiki teko Gambringan. Yo. Lah jenenge ning Gambringan wong wedok iso ayu kaya ngene. Ayo duwe glak ndeglek mondok kono. Ngono nyun sewu. Kasanun mlaku dilakokke kalih Gusti Allah dalu niki ten ngene Gambringan. Ten ngene Gambringan enten mriki mlaku ning donya kathah piantun putri sing sulistya ing warna alias cantik-cantik, pretigel-pretigel, jamilah-jamilah. Gek kasanun dasare mripate jek awat. Gusti Allah ndhawuhi kula. Ayo nun, matamu saiki jek awas. Kowe mlaku ning donya ning Gambringan, saiki deloken enten wong wedok sing ayu-ayu kuwi. Mripatmu jek awas. Wong mlaku ning donya kok kur ngendelne awase mripat. Lek kurang jelas nun colokno nganggo listrik. Lek tresik kurang jelas kurang percaya ngentenono sesuk-esuk padang ana nganggo srengenge. Wong mlaku ning donya kok kur ngendelne awase mripat.
Nyun sewu padange srengenge bentere bulan padange listrik ora bakal slamet. Nyapa ya kok enten penak-penak puenak jane son niku kok terus eneng sing klerek-klerek wonten mburi. Ampun mandeg malih. Assalamualaikum. Mlaku ning tindake Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu kok iso cepet slamet barokah piye iki? Mergo dituntun wahyu, dituntun kalih malaikat Jibril, dituntun kalih iman, dituntun kalih agama, dituntun karo Gusti Allah. Wong mlaku ning donya niki nyuwun sewu kaya mlaku ning wayah peteng. Kok kur ngendelke awase mripat, ora bakal slamet babar pisan. Apa neh cepet apa neh barokah. Lek tre pengin sak anak putu sedaya nyuwun sewu pengin uripe cepet slamet barokah, ayo sedaya mawon nata manah nderek agami, nderek Gusti Allah, ndelok donya iki kabeh diploroki nganggo agama. Insyaallah slamet. Allahumma gek niki nyuwun sewu sedaya mawon bodho mlaku ning donya nggih. Sedaya mawon sami sugeng ten donya nggih. Apa iki ya? Kok rak-rak. Nyuwun sewu, assalamualaikum. Sedaya mawon pengin slamet tindak ten donya nggih. Gek nyuwun sewu. Lek arep ngene donya tak dudoi iki ning pengumuman sing luwih penting. Berita paling viral niki pun sami mireng napa dereng? Wah, piye to? Berita sing paling heboh saat niki dereng ngerti jenengan. Lah ora tau ndelok TikTok to yo. Kula matur nyuwun sewu, nyuwun ngapunten, 7 dosa kalih dinten malih bodho. Pun paham? Lek arep ndelok donya ngentenono sok bodho, donyae kabeh ketok welok-welok lek sasi bodho. Betul? Klambi anyar, ayo muni ketok ayo. Klambi anyar, omah apik, montor anyar, mobil apik, sangu anak putu, meja amoh. Nggih mboten? Nyuwun sewu. Lek jenengan ngetke donya niki ra ngangge agama, ora bakal tekan ngenggon sampean. Nyuwun sewu. Allahumma pengin nggih sedaya mawon uripe barokah, slamet, penak donya, mulya akhirat nggih. Jawabannya ini satu ada 3. Yang pertama, nyuwun sewu. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Lho tindake Kanjeng Nabi niku cepet slamet barokah mulya mergo dimulai minal masjid. Minal masjid. Alhamdulillahirabbil alamin. Minal masjid ilal masjid. Gek nyun ngapunten awake dhewe sakniki rejepan enten masjid. Alhamdulillah. Nyun sewu gek gambringan masjide kaya ngeten lek sae. Alhamdulillah. Inilah dadi dalan keselamatan anak. Gek nyun sewu Bu. Masjid mriki niki lek wayah ajeng salat fardhu ngoten niku nggih ngumandangni azan ngoten. Saestu to? Ya di speaker buanter ngoten. Kuwi sampean ya padha mireng. Jane wong kene ya ndak budek ya. Ya kur krungu tok ngono apa terus nyang. Intinya kula nyun sewu Rajabiyah enten dalu niki. Lah wong jelas masjide mendingi kaya ngene dalan keselamatan. Tindak Kanjeng Nabi mawon dituntun Gusti Allah minal masjid ilal masjid. Lah krungu adzan ngasar jam 3:15 Allahu akbar Allahu akbar. Lah pese repot lek kok cangkeme muni adzan neh. Ya ngono kuwi sing marai anak putu ra slamet. Nyun sewu, lek tre kepeksa urung iso melok jamaah ning masjid, nyun sewu, minimal aja pegel apa neh cangkem nyauri bolak-balik adzan. Ndonga muga-muga repote ndang tek gek ndang iso tindak masjid nderek jamaah. Allahumma
Gek nyun sewu, nyun ngapunten, kula ajeng nyun pirsa. Melok salat jamaah ning masjid niki sedina ping 5 jujur gaya nenteng wabot. Jujur. Padha karo aku. Gek nyun sewu lho jamaah mbok monggo to abota kaya ngelih Gunung Bolo paribasan. Nyun ngapunten, mbok ayo to ora ketang sedina pisan dilangke tindak masjid nderek jamaah. Nggih. Insyaallah syukur lek iso ping kalih. Allahumma syukur lek genep ping 5. Alhamdulillah. Pun sakniki nyun ngapunten. Lah mbok dosane awake dhewe niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Paribasan wit bayek lair celatet tekan tuwek gluprut dosa to Dul. Mulai ngendelamaan tekan bun-bunan isine dosa awan bengi. Janji sik gelem nang masjid melok jamaah dosane awake dhewe di ngapura karo Gusti Allah. Omana min ra tau nyang ya meniran ya. Bismillahirrahmanirrahim. Misi yang pertama, muga-muga lantaran pengaosan dalu niki sedaya dosa di ngapura kalih Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh Kanjeng Nabi wa fil khabari lan iku sinebut ing dalem hadis dawuh Kanjeng Nabi. Idza kabbara nalikane wis maca takbiratul ihram, sapa al ngabdu kawula lis sholati kanggo nglakoni salat, apa neh bil jamaati sartaning berjamaah, kala mongko nuli dawuh sinten sing dawuh Allahu Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikati he malaikat ingsun, irfa ngangkat sira, irfa mbuang sira. Dzunubab ding pira-pira dosa kawuluputane kawulan ingsun hatta ya budu saengga padha salat nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Tak cewepene. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun sewu kabaro niku maca takbiratul ihram. Allahu akbar niku lho. Allahu akbar. Salat niku jenenge kabaro maca takbiratul ihram. Upama lho nggih. Salat ngisak wau kula nderek jamaah salat ngisak ten mriki. Lagi usolli fardul isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan imaman dadi imam utawa makmuman dadi makmum sing penting niate lillahi taala. Kabaro ki maca takbiratul ihram. Allahu akbar. Sawi pegel nalane wong pengajian wis ngalih lutar. Opone saya ketika membaca hal yang penting, wau cegah bareng. Sekarang kula mbenten kan mulang ning kampus bimbingan baca kitab kuning. Tenang. Wis mluture wong ngene. Sing tukang yadra munggah medun, sing tukang moto una-unu. Ngono mbon leren ora gelem sing wedok-wedoke bolak-balik nguyuh kae ora ngono wis anak arep ora ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Lah niki sing penting niki nyuwun sewu kula ngekeki semangat namungan kabaro niku maca takbiratul ihram. Upama ngisak wau kula nderek jamaah ngisak ten mriki. Lagi usolli fardul isya'i arba'a raka'atin mustaqbil qiblati adaan imaman dadi imam atau mamun dadi lillahi taala. Lagi Allahu akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat kok. Ya malaikati ki artine he malaikat ingsun. Jawaban to mi. Ben aja ngantuk. He malaikat ingsun. Kalau kasanun cah Ponorogo sak bolone wong gambringan salat ngisak jamaah ning Masjid Al Muawana. Dosane kasanun sing gadel mulai ndlamaan tekan bun-bunan wit bayek tekan tuwek sak bolone wong sing melok jamaah kae. Irfa angkaten, irfa guangen, irfa ilangno, guaan yang langit. Ben kasanun sak bolone wong gambringan kae. Lek salat nyembah ingsun tahiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah. Urung maca apa-apa lho lagi Allahu akbar. Dosae resik gasik to. Penak ora? Lah penak ora tau nyang. Ayo, muga-muga bar pengajian iki masjide jamaah saya rejo saya makmur. Dosa-dosa diresiki kabeh dadi wong sing mencorong.
Allahumma kula rak ya imam masjid desa wong omah kula niku kelet masjid. Aku kapan sing mangkat ning masjid ning ati gembira. Lah ora ki piye ngate esuk dosa tok. Gecar oleh ngapura. Kapan wis usolli fardhu subhi apa zuhri apa asri apa maghribi apa isya'i apa subhi lagi Allahu Akbar. Aku ning ati wis mesam-mesam eleh dosa resik. Yo alhamdulillah. Gek nyun sewu mlakno kula niki ngimami ben dinten mboten tahu Pak Yai kok maca Fatihah tak dawak-dawane tak luwagok-lagokne kaya sing kira iblas aku. Biasa nyapu mendak dosa wis resik aku ya ngono. Contone ya ngeten iki kula lek maos. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah bae wong kene iki tau nyang bae. Sumpah aku mangke kur ngetes lho. Lah kok otomatis eneng wong muni waladhdallin kabeh amin iki ndak ya bodho sregep ning masjid. Alhamdulillah. Lah ya to Mbah Lurah, gambringane tak delok saya suwi saya mencorong. Leng kabeh dosa resik wonge bodho sregep ning masjid barokah. Allahumma. Lah sing meneng lha ora tau nyang ngene iki. Ora beda tahlilan nggih ora tau nyang kur nyang pisan apa iso nyaut. Nggih mboten? Lah iki mangare otomatis ene wong waladhdallin kabeh amin nek saking biasa ning masjid. Alhamdulillah, muga-muga tambah berkah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha anu jajal tak balenane neh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak elek iki palsu. Ora asli iki digawe-gawe pisan ngono. Sing asli pertama, Allahumma sholli ala Muhammad. Wis to Bu, jamaah sedaya paribasan nyun sewu. Anak putune awake dhewe sik nom-nom nyun sewu sok-sok sik rada nakal titik lumrah. Ning janji bocah-bocah sik gelem ning masjid, sik gelem ning madrasah, sik gelem melok ning masjid. Dijamin karo Gusti Allah uripe barokah. Allahumma lek ora percaya lek salat jamaah iki betul-betul berkahi ngepikne tak buktekne tenan. Jamaah kakung mendel sing tak tekoni jamaah putri. Assalamualaikum. Nyun sewu badhe nderek pirsa Bu nggih. Jane tembung upama ning kenek balik. Ning sing tekoni kan kiai gek ya rada malati aku iki. Upama lho garwa jenengan wong kakung-kakung niku. Putrane jenengan, mantune jenengan, putune jenengan. Bocah iki mricit, salate tertib, gek sregep jamaah ning masjid ngoten ati sampean nggih ayem. Kupingmu rungokno wong lanang niku dan. Assalamualaikum. Upama lho Bu bojo sampeyan, anak sampeyan, mantu sampeyan, putu sampeyan kapan bar maghrib ki macak mricit ngowangi terus nongkrong ning Balawana ning kafe gek mulih-mulih jam 2 bengi atimu seneng apa senep? Wis rungokno dhewe aku serasa mbukteni. Muga-muga nyun sewu Isra Mi'raj ini nyun sewu menjadi betul-betul batu pijakan awake dhewe slamet mulya donya akhirat. Allahumma wis tambah lurah ora sah angel-angel pokoke masjid Rejo musala mbok nggih jamaah mbok nggih kegiatan agama dawuh Gusti Allah minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haula kiwa tengen mriki pokok masjid iki kok openi tenan mbok nggih jamaah mbok kegiatan apa kiwa tengen mriki diberkahi kemakmuran kesaenan karo Gusti Allah. Allahumma wis misi pertama selesai lantaran pengajian iki muga-muga lek enten dosa khusus dosa ali di ngapura Gusti Allah. Lantarane nggo sedaya mawon salate dijogi khusus sing nyun sewu kanthi jamaah. Insyaallah urip tambah selamat tambah barokah. Nyun sewu.
Nomor kalih sing ajeng kula tekokke, jajal wong sakmene iki ngacungu. Sapa sing rumangsa ndak tau duwe masalah urip, ndak tau susah, ndak tau ndek perkara urip blas ngoten sinten? Sedaya nate sisah, nate nyun sewu, nate kanging perkawis nggih. Lantaran pengajian Yai Kasanun siji dosa di ngapura. Ya aja kuruman amin jamaah. Nomor loro lek eneng perkara nyun sewu insyaallah enggal dipun jabel kalian Gusti Allah. Lek enten cita-cita insyaallah enggal dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Sedaya mawon nate kenging pacoban gesang nggih. Gek nyun sewu bu iki kurupama tangga sampean utawa wong liya sinten ngoten kenek musibah pokoknya kenek kesusahan gek suwambat sampean jenengan ngoten. Jenengan ya melok susah gek ya ndongakne gek mbantu ngono apa malah nyukurne tak tapuk cangkemmu engko lek ngapusi aku. Ayo ya. Halah wis to. Iki wis mulai mikrot, kula mulai mikrot. Apa ya mungkin nun? Assalamualaikum. Apa ya mungkin nun awake dhewe munggah nyang langit sapitu ngadep Gusti Allah, njaluk keadilan ning Gusti Allah, njaluk pitulunging Gusti Allah. Ora kur mungkin, mesti. Pun nyun sewu. Lah mosok lek sambat nyang wong gek piye lho yu, gek aku kene lek dadae. Lah jan aku ngene iki ya melok susah prihatin, cara aku iso nulungi ngono tak gendong kowe. Alah krungu Kiai Kasanun bel. Masa wonge wis mulih gek tinceng, wong emang wis mulih. Lah kok malah muni rasa kapokmu. Kowe lho Pak Lurah rakyatmu kowe kaya ngono kuwi. Kok jenengan kenek masalah, mbuh masalah kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh keluarga, mbuh kemasyarakatan, pokoknya masalah urip sing ngebot-ngeboti, kok sambat nyang wong liya kuwi malah disyukur. Ya malah disyukurne. Ha to percaya karepmu ra karepmu, wong kono nggonku tunggale karo wong kene. Betul. Gek ngono kuwi ya ora salah nemen-nemen, mergo menungso ya ora nggone wong disambati, mergo menungso nggone wong sam. Lah lek sambat ya sambato karo subhanalladzi. Duwe masalah apa mawon derek Kanjeng Nabi, munggah langit sapitu nyang Sidratul Muntaha. Nyuwun kalih ngene Gusti Allah. Mungkin nggih, mungkin dalane enten papat. Ayo bareng gek entang mulih. Bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Salat, ayo. Salat, zikir, wirid, donga, wirid, zikir, salat. Wis to cita-citamu gedene sepira, masalahmu abote sepira, patang perkara lakonono. Milih salah siji sak karepmu. Syukur lek kabeh. Salat, zikir, wirid, donga, ngadep langsung ten gening Gusti Allah. Lek sambat wong gombal apa? Ayo gek nyun sewu mumpung panggih, ndang ijazahane Pak Yai gek ndang wangsul. Assalamualaikum. Umpami kula warai donga sing paling gampang kathah makbule. Wis dirakoni kiai-kiai wali-wali sak donya, gek kathah kabule ngoten jenengan purun. Saestu nggih. Mugi-mugi lek enten perkawis sing ngebot-ngebot dipikir jebeg-jebeg manah dijabel karo Gusti Allah. Lek enten cita-cita kepenginan sing sae menggawe kita mugi-mugi dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wangadimin lan kang agung fakrok mongko maca sira Fatihatul kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an ya surat Fatihah oleh maca ping pira yi kathiron kelawan akeh wa in wasultanan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iya kana munging panjenengan nak butuh kula nyembah wa iya kalan namung ing panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung fakarir mongko bulan balanono sapa sira salasan ing ping 3 ambalan
wan wi kalih niyatosipo fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdika lan sejonira famakbulun insyaallah tinampi bidznillahi kelawan izining Allah. Punika ijazah ingkang nate kula waos ten salah setunggaling kitab rahasia kitabe. Nek tak dudone kowe aku ora payu. Assalamualaikum. Enten masalah napa mawon nyuwun sewu madhep ngulon zikir wirid salat donga. Wirid zikir sing paling gampang donga mas Fatihah dawuh ulama akeh makbule. Carane pripun iki? Ping akeh kasiron ki akeh. Kasiron ki akeh. Akeh ki lek bahasa Arab minimal 3, lek bahasa Inggris cukup 2 plural. Tapi lek bahasa Arab 3. Dawuh ulama anak putumu lho yo sing cilik-cilik sing nasibe urung karuan kowe. Kok bar salat fardu kok wacane Fatihah ping 3. Dawuh ulama paribasan kok tinggal mati ora bakal kekurangan apa-apa. Dicukupi karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Nyuwun sewu. Lek hajate rada gedhe ya ping 7. Lek sajake rada tenanan ya ping 21. Sajake rada nemen ya ping 49. Iki kata-kata ijazah paham ya karemu ora ya karemu. Lek sajake rada nemen tenan ya ping 77, lek sampean sajake deyek-deyek ra kuat nggawa ya ping 99. Wis insyaallah tak jamin makbul. Allahumma carane pripun iki ayolah njajal mulai engko bengi nyun sewu apa cita-cita apa masalah terserah lah nyun sewu. Ora usah lunga ado-ado rono-rono. Mlebu masjid mriki lek wani ora wani ya ning omahe dhewe salat hajat 2 rakaat, salat tahajud 2 rakaat jam 1:30 jam 2 bengi madhep ngulon maca Fatihah. Kapan teko iya kana butuh iya kana nasta'in di bulan baleni. Nggih wirid lho ora nggih salat nih, nek nggih salat ora kena bulan baleni. Iya kana butuh iya kana nasta'in, iya kana butuh iya kana nasta'in. Iya kana butuh iya kana nasta'in ben Fatihah karo batin. Contoh, duh Gusti, anak kula kok ampun gedhi. Pun umur 26 wayahe omah-omah kok dereng enten sing nekokne. Kula jenengan paringi anak mantu sing sholih sholihah. Insyaallah pokok tenanan besar ngarep mantu tenan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyun sewu, napa kiyaine tau kena masalah? Sering. Kula nate urip dicoba karo Gusti Allah paling abet pisan emut kula. Bares mawon Pak Lurah, kula niki nate disidik oleh Reskrim KPK. Abet tenan tahun 2017. Pada waktu niku kula njabat Wakil Rektor 2 YIN Ponorogo, mendampingi Profesor Maryam Yusuf almarhum sakniki punan. Karena jabatan saya PPHP, saya pejabat prima hasil pekerjaan. Kula niku oleh tugas tuku lemah perluasan kampus oleh 12 hektar, 11,8 hektar. 2017 tak tanda tangani sing ada lemah dibayar wong swidak songo. Enteke niku kaya 71 miliar. Ngawi pejabat lho dul masuk ngene piye to iki. Nyun sewu. Lah kok diampun jaran. Tahun 2017 tak tanda tangani karena itu kewajiban kula ya ora tak genahke sing adol mah langsung dibayar rekening lewat bank lewat rekeningnya sing adol. Lah kok tahun 2018 niku kula niki dipanggil KPK tulisannya jelas tuduhan korupsi pengadaan tanah desa Pintu Kecamatan Jenangan perluasan kampus YIN pisuh ndredet itu ngono. Ayo ya bayangno to. Lah upama dihukum lek duit 71 miliar iki 20 tahun ya eneng. Nyuwun sewu. Gek kula ki ngoten niku dipanggil ngoten niku surat iki tak delikne ning laci kantor. Bojo man mboten tak kabari. Apa neh tangga mergo tangga kuwi wong ya persis kowe lho yo. Lah nyokurne ya ora. Kono kene iki tunggal elek wong kesusahan malah nyukurne. Apa nek sing kesusahan wonge rada penak. Alah kabeh ndongakne elek, betul. Mula kok sampean kena masalah to ndek cita-cita. Nderek jeneng Nabi Mi'raj. Munggah langit sapi itu jebol Sidratul Muntaha. Nyuwun kalih ngene Gusti Allah. Carane piye wirid sing paling gampang dilakoni kabeh yai. Maos Fatihah.
Insyaallah sedaya dimakbulne karo Gusti Allah. Ngono ki tak lakoni. Kapan bar ngaji bengi seminggu tuh kula sakde. Hari Senin dipanggil jam 2. Seminggu saurunge jam 2 siang. Saurunge ben bengi bar ngaji ngene omah kula kaya masjid ya salat hajar terus. Rapat ya ping 99 sampai jutul subuh. Senin dina Senin 2018 niku kula jam 09.00 sik ngisi pengajian ten guru-guru PGRI Kecamatan Watulimo Prigi Tenggalek. Jam 2 diamput aku diterne kabak karo Kasubag nyang Polres Ponorogo lho. Bayangno to. Disidik yo KTP ngono. Ya tak dudone KTP. Oh, kasanun bener orang ngapusi. Dekok digetak sehat ngono. Aku lek nyari ya sehat tau. Ambaten sehat matamu ya. Seminggu tuh dan mangan kok sehat piye aku ngono. Ayo meneng. Akhirnya gini, ditanya apa pernah konsultasi dengan ahli pertanahan dengan begini-begini. Alah ya tak jawab wae neng. Aku ngono ya wis tak kae. Bar jebol langit sapi itu aku ngono. Tenang ae aku ngono. Terus kesimpulannya ketemu. Dalam bahasa hukumnya disimpulkan oleh penyidik kelebihan bayar. Duite kakean lemah kurang. Lah aku pejabat lho, mosok diomongi lemah-lemah ini 1000 meter aku arep mecahin ndek ya ora. Ndek aku romongi carike. Mau akhirnya gimana ini? Ya harus dikembalikan kalau ndak semuanya yang jual ya dihukum, sing nampa duit yang nanda tangani ya dihukum. Bayoh aku. Cek wong-wong iki duwite cek pon entek wis setahun aku ngono. Wong sing adol niku wong 29 tak klumpuke. Derek-derek sedaya nggo sareng-sareng mlebu hukuman aku ya karo ngono Kanjeng. Wah itu nyoto betul nih saya ceritakan di mana. Lah pripun iki? Jujur, lemahmu ambane pira? Lemahmu ambane pira? Lemahmu ambane pira? Alhamdulillah mergo bi barokatil Fatihah ndonga Fatihah ping 99 ben bengi kuwi Mang. Lah kok bodho ngaku nggih lho iki. Paribasane ngeten, lemah kula iki wong ambane 800 meter ki karo koordinatore mergo yang jadule enten koordinatore. Wis paribasane pokoke wis carek apa sapa. Lemah kula ki 800 gek dilebokne 50 meter. Gek ping letter C ping anu lho. Akhire ketumune duwite kurang, turahe kakean lemahe kurang. Kembalekne ke kas negara. Akhirnya balik nih dhewe. Alhamdulillah mergo maca Fatihah ya aku selamat Kang sak lawase ra tau dihukum mau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eneng ngopo ae ndonga, salat, zikir, wirid selesai, mboten sah bingung, ora sah ngomel. Nggih. Sing tani-tani kuwi karo endang-endang anu timbang gremeng ae tanduran maca Fatihah. Sing ingon-ingon kuwi nyang buritan delok wedhus, delok sapi, delok pitik, timbangane brenggeng maca Fatihah. Insyaallah uripmu tentrem barokah slamet. Allahumma amin. Mawon, nggih. Lah kowe ora krungu pirale Kiai Kasanun Nandul Brambang? 4 tahun yang lalu apa kapan ya, 5 tahun yang lalu. Wong sak desa nandur brambang ya akeh no. Aku ya kemlelet tahun nandur 3 kotak. Lah kok gombale mugi diserang uler karo gurem. Tukone obat kok nganjuk ki 250 cc ki 400.000. Tak semprotne jes. Lah kok ulere ki malah mringi seger. Ayo lek kadung musibah napa mawon menjadi nggumunake. Nggih mboten? Usaha lahir penting lur, usaha lahir wajib nyambut gawe sing tenanan. Ning aja nganti kendhat lehmu mikrot njaluk ten ngene Gusti Allah. Salat, zikir, wirid. Ngono ki aku telaten wong sawah kula kan dul masjid ngoten omah kula ning sawah. Kapan bar ngaji bengi ngene iki sepi wong ya jam 2, jam 1 aku ya mubeng. Arep maca Fatihah engko lek teko pojokane ya maca Yasin, maca ayat kursi. Lah kok nek wong sak desa ki ra panen kabeh. Lah kok jaman 4 tahun 5 tahun sing lah kok nek kowe wae sekotake payu 29,5 juta. Jaman larang duit iki. Dadi arep-arep bodho iki bature ra gablek duit iki aku ipitan dit Fatihah. Ayo sedaya mawon nggih. Susah ke sing kok susahi apa kabeh sing ngersake Gusti.
Lho Kanjeng Nabi niku teng napa iki kok Isra Mi'raj? Mergo Kanjeng Nabi dicoba susah saderenge taun saderenge Isra niki jenenge nyuwun sewu Amul Huzni tahun susah. Garwa kinasih satu-satunya istri yang paling dicintai Kanjeng Nabi mboten krama saderenge nyuwun sewu Siti Khadijah sedo. Siti Khadijah dipundhut sedo karo Gusti Allah. Bapa paman palike sing nglindungi dakwah, sing numbang dakwahe, sing nyukupi dipundhut sedo. Wong Quraisy wong kafir kabeh musuhi. Lah kowe kok ngantek sambat karo Gusti Allah langsung diceluk mriko. Lah jenengane nyuwun sewu, lara kok sambat wong kang tak omongi kowe. Ngono apa neh bojomu sik ayu. Dongak-dongakne bangka tanggamu kowe malah. Ayo mlakno nyuwun sewu. Nyuwun sewu kok sampean kok ndek cita-cita, kepenginan paribasane ning pelem ngene. Yo, peleme apik engko bengi tak arah. Disiki tanggamu. Langsung matur kalih ngene Gusti Allah. Duh Gusti, kula kepengin ngoten. Duh Gusti, kula mboten kiat beto ngeten. Carane ngoten. Insyaallah sedaya pinaringan barokah wilujeng. Allahumma Nggo mulai sakniki sing padha sregep donga zikir wirid daya mawon nggih. Ayo niku jebol langit ben bengi ngadep sing mikrot ya ora Kanjeng Nabi. Kabeh wong iso mikrot pokok gelem. Wong mikrot kok ning kafe iki apa ya eneng apa ya ngono. Hah cangkemmu kuwi ya ngono. Ayo daya mawon nggih. Mikrot kae lewat masjid kene lho dol. Ngono ya insyaallah tambah berkah. Allahumma ya mugi-mugi kula dongake pinaringan berkah wilujeng. Astagfirullahaladzim. Alah ngaji suwi ora cucuk saiki. Assalamualaikum. Siji dosa di ngapura lewat salat. Ayo salat fardu jamaah. Nomor loro lek eneng perkara kabeh dijabel karo Gusti Allah, lek eneng cita-cita dikabulke lewati salat zikir wirid. Insyaallah barokah. Allahumma. Pertanyaan terakhir gak mulih aku. Assalamualaikum. Wong sakmene kae iki njajal ngacunga sapa sing ndak tau lara blas ngono. Sedaya nate ora kitang mumet nate nggih. Insyaallah lantaran ngaji Yai Kasanun Dalu niki lek kur mumet ukur-ukur vertigo urung patek nemen, jantung urung stadium 3 tak jamin waras. Allahumma sing penting ikhlas. Nggo sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya nderek baiat kula sing ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae, nggo. Pisan kas sing ikhlas. Sedaya tiyang niku sae. Nggo sing ikhlas sepisan malih. Sedaya kendel sedasa detik. Dilebene manah. Sedaya tiyang niku sae. Pun sakniki bodho wiritan. Ayo bodho nyodoki tanggane kabeh. Ayo sedaya tiyang niku. Ayo to dipraktekne sedaya tiyang niku. Jengkak-jengkakno tanggamu lho ya ayo to kabeh bodhoan ayo. Sedaya tiyang niku. Ayo kabeh, ayo Mbah Lurah maneh sedaya tiyang niku. Ayo to minga-mingu bodhoan. Sedaya tiyang niku. Entang to sedaya tiyang niku. Bojo kula tiyang, anak kula tiyang, tangga kula sedaya tiyang, Pak RT tiyang, Pak Kamitua tiyang, Mbah Lurah tiyang, wong sak sida mulya kabeh wong sholih wong sholihah. Allahumma enenge wong kendang mumet nyun sewu jantung gampang ndredeg kuwi janji roh wong pegel. Betul? Assalamualaikum. Wis to, lah wong umur 50 tok ketok 70.
Kuwi janjingene wong pegel ayo sakniki, sampean percaya ora percaya wong sak gambringan sak Sidomaya iki, tangga sampean sak keluarga sampean kabeh wong saleh, kabeh wong apik. Allahumma amin. Nah, kuwi dosen dolek omong kudu ilmiah ke logis dan empiris. Logis ke masuk akal, empiris enek buktine. Lek tere ragu aku tak buktekne lek wong gambringan kabeh wong apik. Buktekne ye. Nyun sewu nyang pengajian ngene iki. Teko sik gek lungguh ngarep salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa wong wedok-wedok cangkem ngomel. Layak to mangkat sik manggon ngarep bayar pamer kerudung ngono. Woh lek atimu kaya ngono kowe ora tekan tuwek kowe. Betul? Assalamualaikum. Kene ya sik usum wong mantu ngoten sik usum. Nyun sewu arep mantu dandan omah ngecat tembok nyirlak lawang nyirak cendela ngapiki teras salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe kok gelo? Yo arep mantu ngoyo-ngoyo dadak ngono kuwi besok apa ya pulih. Arek pulih ya apa bakul apa piye? Assalamualaikum. Arep nyang mantenan yu nyun sewu ibu-ibu macak mening pupuran wedaan sandangane apik kalunge gedhi gelange gedhi ali-aline mlenor-mlenor salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe kok gelo? Alah lah lek kowe nganggep wong ki kabeh wong apik atimu ki dangan insyaallah sehat. Allahumma daya mawon nggih. Kowe to tangga sampeyan iki kabeh wong apik, kabeh wong penting. Ini harus ditanamkan dalam Isra Mi'raj. Mergo urip niki lakon. Assalamualaikum. Gek nyun sewu wong sak gambringan kene iki kabeh ya sugih-sugih ngoten. Bel. Diatur karo Gusti Allah sing sugih 1 2 3 akeh-akeh 5. Liyane ya kerumum-umum. Nggih to? Gek nyun sewu gek kabeh ya ganteng-ganteng ayu-ayu ngono. Mbeh. Sak lingkungane sing ganteng wong 5, sing ayu wong 4, sing nata Gusti Allah. Lek liyane ya kur biasa, umume iku ya buluk-buluk ngono kuwi. Sing rata-rata. Nggih mboten? Ganteng kurang ganteng, ayu kurang ayu, sugih kurang sugih, pinter kurang pinter. Kuwi kabeh wong penting, kabeh wong apik. Tak buktekne tenan iki. Ayo, sedaya mawon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gek nyun sewu, Bu. Neng gambringan kene iki lek jek eneng wong wedok ki wayu, bojone wong sugih. Gek sandangane iki ya apik-apik, gek wong iki lek disawangi ya penak. Ngoten lek tanggane mantu ngoten ken rewang adang nggih. Mboten. Lah kan rewang apa? Primatamu ning ngarep ngono kae. Muejeng ngono kae. Persis Bunyai Kasanun. Lah Bunyai Kasanun sepisan dasare ya bojone wong sugih. Gek dasare wonge ya gek ya le. Ora eneng iki karek hiburan karena misi saya sudah selesai. Dosa di ngapura, cita-cita kabulne, perkara dijabel, awak sehat. Allahumma ora eneng wong mantu sak desa nggon aku iki kok ngaturi Bunyai Kasanun. Bunyai kula ajeng mantu, kula nyuwun tulung jenengan kula aturi kan rewang korah-korah ngono. Ora eneng kabeh njaluk dadi penerima tamu nomor 1 ning ngarep dhewe. Tamono mangkat nyang mantenan nggih. Mantenan nggon aku usume kan awan sore. Jam 2 temu iki. Arep nyang mantenan jam 2 sore iki jam 8 esuke wis macak. Wong kene ya eneng. Ya bene. Ngono lah omong ngono. Ngono ya. Assalamualaikum. Sampeyan tak ceritani aku nyritakne bojoku dhewe. Mangkat nyang mantenan ki kalunge Bunyai Kasanun ki gedine sak cagak terop lho.
Wong kene ya eneng. Bene. Ora omong isan. Lah dasare iki kalunge gedhe sak lengen gek nyun sewu. Ya dasare ya bojone wong sugih gek ya wong ayu. Lah masa dawane kok teko ngudel. Wong kene ya eneng. Ya bene. Lek trek kowe pengin sehat pokoke ya be. Lah dasare ya bojo kiai kalunge dawa teko ngudel. Lah bak iki jilbabe iki arek teko dengkul. Dadi ora ketok. Lah mos arep menerima tamu iki mangkat lakoni silakne ngene. Pa. Pa. Wong kene ya eneng. Ya bene. Ayo ta wolek kowe ya ben. Lah daya lek kabeh kaya awakmu gelangan karet. Gek buluk-buluk sapa sing arep nampa besan? Mula ngono ki ora dikeki wong akeh-akeh kursi siji loro. Nggih to? Lah lek kabeh ngono ora sida mantu. Ngono, mangkat nyang mantenane. Yo, wis tak omongi mangkat kan bareng aku. Aku mangku tuwake sehat jejeg. Dasare jasku larang aku ya rada kemelet mergo becik aku 2 juta. Upama. Ngono ya. Aku iki kaget teko mantenan masyaallah. Manten temu jam 2 ki jam 2 kurang seperempat ki aku lagi teko. Padahal rapat panitia melok ki 2 sasi kepungkur aku melok pisan. Lah kok teko mantenan ki masyaallah tangga-tanggaku jan jekir. Kursi wis ditata mricit. Senek wis ditumpuk mening piring mangkok kabeh. Sing nata ki tebakno ki tangga-tanggaku sing ora duwe-duwe lho. Wong sing rada buluk-buluk kuwi lho malah sregep-sregep kuwi. Betul. Jajal lek kabeh nyang manten sing teko kaya aku jam 2 kurang seprapat. Lah mosah masih ning aku jek iso ngempet ayo tenang ae. Bunyi kasen utawa, "Ayo Bu, mlaku sing jejeg awake dhewe tuwe ta." Lah mosok mangkat nyang mantenan mlaku pra miring. Lah mosok gelang 28 lha kok tinggi kabeh. Dadi abot sih kalau tak omongono. Mlaku sampe ngene iki. Wong kene ya eneng. Ya bene. Wong penting kowe nyun sewu. Wis nyun sewu lah. Dhek kaget roh kursi pramresik kabeh terop wis mening kabeh cemepak. Lah kok dhek iki wong wedoke ora iso ngempet lah aku iso ngempet. Lah kok malah muni-muni. Mantu kene iki karo dudane ali-ali lek adol wedhus ning lho. Wong kene ya eneng, lek eneng mantenan dudang-duding ngene ya eneng. Wong ya nyang ngene, Bang. Ya ben. Itu insyaallah berkah Allahumma. Sedaya tiyang niku lali, sedaya tiyang niku kuwi ya wong apik duding lek kok muni-muni ngeten iki. Mantu kene iki anu lho Bah, lek ora tak tata, ora tak pikir, ora tak atur, ora dadi mening kaya ngene iki lho ngono. Beh, aku ndek bojo ya isin lho. Tak getak ya anu. Ning nyun sewu lho Pak Lurah. Lek getak bojo ning ngarepe wong akeh aja ngantek krungu wong liya. Lek ora demen disatru 3 minggu teko ngomah. Wong aku kaya kiai wicaksana to aku ya. Aku lek getak ya hus. Ojo seru-seru, aku arep ngomongi wong gambrengan. Mantu kaya ngene meningi rejane kaya ngene iki lek reneng tangga teparo sing rewang pirang-pirang dina wong ra duwe direwangi gobyos adus keringet kabeh ora mangan, betul? Nikilah pentingnya awake dhewe sehat. Lek kaya ayo muni bareng-bareng rejo, ayo. Rejo. Tentrem. Rejo neng tentrem. Mulyakno tanggamu, apik karo tanggamu, mergo kabeh tanggamu ki wong apik kabeh. Allahumma eneng sok-sok ora apik iki bae sing ora apik iki pikirane karo atine dhewe lho. Betul? Lah wong arep bodol gek butuh rono rene, gek dasare ndek dhuwit. Gek dadak tuku montor, nek ya wong apik ta kuwi. Lah nyapa kowe arek gelo. Alah mandak wesi ra enak dipangan. Lah kaya kok krokot jagang ae. Ngono lho bodohane arek kaya ngene ra mening iki piye.
Mugi-mugi tambah berkah. Allahumma mugi-mugi tambah bolak-balik pengajian, muga-muga kandhunyane niki donya ingkang hasanah. Ibu-ibu kula dongake sing kaya kula critakne kaya bojo kula muga-muga kalunge gedhi-gedhi. Nyuwun sewu gelange sae-sae. Ali-aline padha rentep gembrembyeng, rezekine kuthuk murah barokah. 2 menit kangge tiang setri, semenit kanggo piantun kakung. Kek nyun sewu Bu. Upama lho nggih, jenengan ki kagungan kalung gwedhi kaya bojo kula upamane mang. Kek ya nyun sewu lho, aja ngapusi lho kowe. Kek ya duwe gelang tenan sing gedhi-gedhi, kek ali-aline ya gedhi-gedhi, kek sandangane apik. Kek nyang mantenan ki tase ya larang. Kek nyun sewu, kek bojo sampene wong lanang sregep nyambut gawe, ngoten sampean nggih remen. Ditekoni ya, sampean ya remen. Saestu nggih. Upama kula dudohi carane ben iso kaya ngoten-ngoten purun. Saestu nggih. Nyun sewu. Lek sampeyan pengin rezekine kuthuk, nyun sewu. Kuncine namung setunggal. Mulyakno ajenono upenono bojomu sing tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Man sapane wong istaghfar ngremehake sapa wong birru asa kelawan pira-pira pimpinan khosira mongko rugi sapa wong adunya ing mekoleh donya. Nyun sewu, lek tre desa Sidamulya Gambringan pengin pembangunane apik, masyarakate reja tentrem, sinten mawon sing mimpin aja mbok sepelekke, mulyakno ajenono. Muga kabeh wong apik. Nyun sewu, dhewe mawon nggih. Aja nggugu cangkeme suci. Assalamualaikum. Nyun sewu daya mawon nggih. Lho, tak omongi. Lah, lek trek kene pengen apik, sapa sing mimpin? Apa mesti bener? Ora mesti bener. Leng-lek ning ora beneri, aja kolokne ning ngarepe wong akeh, apa nek kok demo. Mara nyang omah niku mboten leres liri-liri. Gek nyun ngapunten. Pemimpin sejati iki sejatine pemimpin ning omah munah. Niku bojo wong lanang. Ngono lho, Bu. Lah mbok sampan nyambut gawe mangkat esuk mulih bengi kok nggih awan-awan kok nggih sore. Sikil kok nggih ndas, sirah kok nggih sikil. Neng lek wong wedok nyepelekne apa neh maneni karo bojo, rezeki panggah kesit. Kowe iki kowe ning bageamu dhewe semene. Assalamualaikum. Ibu-ibu sregep muslimatan, pengaosan, simaan, istighosahan, yasinan niku nyuwun sewu ora ning gunane lek kowe kur nyepelekne utawa maneni bojo. Ngoten lho nggih. Mulakno ngeten iki nyuwun sewu garwa jenengan kan akeh sing ora nyang pengajian to. Ngono kuwi nyuwun sewu engko diasaman ajene kuwi wong lanang apik. Sing ora nyang pengajian kuwi tak omong ngono, kuwi bojomu kuwi apik, saleh piye? Mergo awan mang nyambet gawe mempeng kesel saiki turu ge sesuk mangkat nyambet gawe neh karo tunggu omah. Nggih to? Tak omongi kupingmu rungokno. Gek kuwi mang seneke wis dimampurung. Lek wis sampun kok karo mulih tuku jajan. Engko nggugah sing kakunge sing penak, ya. Pak, Beb. Ngono, bangun dong. Ini loh jajan dari pengajian sakmit. Ngono iki wong lanang iki krasa kajen. Lah mosok jerene kok muslimatan, kok istighosahan, kok simaan. Teko ngomah wong lanang ya kesel-kesel turu ngono iki. Lek nggugahke tangi batang ae ngono kuwi. Ya ngono kuwi lah kalau wong ya teko nyekekes kuwi lho ya. Assalamualaikum. Nyambeto gayawan bengi lek kowe ra iso ngajeni bojo panggah dadi kere. Lek ora percaya ayo lunga nyang luar negeri ping 17 periode jaran kowe. Ning lek nyun sewu ora ngajeni wong lanang, nyun sewu mulih mringis karek untut tok ora. Ayo kula dongake, pengajian iki sejo tentrem. Allahumma
Wong wedok oleh murih arep ngomongi wong lanang aku. Rahasia pol iki. Assalamualaikum. Boloku wong lanang. Assalamualaikum. Lek sampeyan pengen dadi wong lanang warok, pengen kondang warokmu. Lek sampeyan dadi wong lanang rasa awet rasamu. Lek sampeyan wong lanang sugih mundak-mundak sugihmu. Lek sampeyan wong lanang jaya mundak jayamu. Kuncine kursi tok. Aja nyepelekne karo nglarani bojo. Ta. Nyun sewu tenan tak waca tenan dawuh Kanjeng Nabi. Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane khosira mongko rugi sapa wong tibal aisi ing mekuleh penake apike wong urip ning alam donya wal maisati lan golek ekonomi duit pengupa jiwa. Nyun sewu. Kula niki Mas yo tuwek kan dosen aktif kula niki. Bares ya kula niki lek ning Yai En Ponorogo dikai gelar dosen yang paling ahli dalam ilmu bahasa Arab. Sumpah aku ahli tenan aku. Ana lek Kataman Alfiyah di mana-mana pondok nganti teko kewagian ngene mbak aku selalu datang sa. Nyun sewu. Aku ora kok pamer ora. Wong lanang iki ben percaya tembung ahlun. So ahlun itu artinya keluarga. Niku sinonimnya persamaannya enten telu minimal. Ahlun artinya ya keluarga, usrotun artinya ya keluarga, ailatun artinya ya keluarga, alun artinya ya keluarga. You see in English by the family, keluarga. Ning nyun sewu enten kitab sing kula waos. Tembung ahlun iki ora diarteni usrotun, ailatun, alun mboten. Ning dalam kurunge zaujatun. Pada zaujatun itu the meaning is wife, garwa putri. Mula kowe wong lanang paribasan kok wani nyepelekne bojo ya. Apa neh nglarani bojo. Lah mbok kowe warok Ponorogo brengosmu sak kelut sisih to, Kang. Jenggotmu kene kok nggih nyencang celeng mlayu paribasan. Kondangmu jagat etan jagat kulon donyamu separone desa Sidomulya. Ngilmumu sondo langit. Tek. Wong lanang ki lek wis ra diopeni bojo kepleh. Ora tekok kowe. Mula nyun sewu bapak-bapak sedaya kula dongakne uripe kepenak tibal ngaisi. Bapak-bapak boloku wong wedok iso ora ning bodho mulih kabeh. Nyun sewu kula dongake sampean uripe kepenak. Nun sewu tak dongak mergo wong lanang ki sejatine cita-citane kok loro, siji urip kepenak, loro pinter golek duit alias ndek donya. Lek sampean kowe pengen uripmu penak, gampang lemu golek kerjaan golek duit. Kuncine kursi tok, bojomu lho ajenana mulyakna sing tenan. Wis. Ora lek ora percaya tak buktekne. Ora percaya tak buktekne. Nyun sewu. Saurunge rabi mbiyen bodho gablek apa? Mboten ndi napa-napa nggih. Krana awake dhewe sabar nyun sewu. Ngatekne di karo Gusti Allah dititipi celeng gemes. Kombang wangwung iki. Awake dhewe sabar. Alah alhamdulillah karo Gusti Allah dikai penak, dikai cukup. Nggih mboten? Mulakno nyun sewu. Lah aku iki ora yo duwe ning omah kombang wangwung tukang gremeng ngono. Ning aku ya sabar ae wong. Kleru guwak utus sesungi utuh ora meneng bareng. Ning aku ya sabar ae dul enggak. Ngono iki masa aku sabar ya kopi metu. Awak kesel dipijeti alhamdulillah rezeki kuthuk murah. Ning lek sampean dadi wong lanang jelintis nyun sewu nglarani bojo cengkile nyang bojo ngalamat cilaka donya sengsara akhirat. Mugi-mugi cangkemmu malah amin. Assalamualaikum. Engko sedaya mawon nggih. Ayo sedaya mawon, sedaya tiyang niku. Bojo kula tiyang. Anak kula tiyang. Tangga kula sedaya tiyang. Alhamdulillah. Nyapa to Yai Kasanun bengok-bengok melilik-melilik ngat sore. Linuriyahu min ayatina. Teng napa to Gusti Allah Gusti Allah nuntun Kanjeng Nabi diduduhne sembarang kalir ngantekan langasap itu. Nyapa to sampean kon urip ning kene. Nyapa to iki sampean ngat sore bengok-bengok.
linuriyahu min ayatina nggih nyelekne matamu lho. Bare semen basane kasare ngoten, linuria kanggo nduduhake sapa ingsun Gusti Allah min ayatina saking tanda-tanda panguwasaning Gusti Allah. Urip ki ora sembarangan ning sing nglakokne, ngoten lho nggih. Urip ora karepe dhewe. Mula didadekne rena-rena kon dadi kawu. Mlaku ning petengan kudu nganggo cala aga. Pengin slamet sregep Mas. Pengin dosa muntek salat jamaah. Pengin awake dhewe ilang saka perkara ndonga zikir wirid lek tre pengin urip kepenak ayo apik karo wong sedaya insyaallah berkah Allahumma innahu satune Gusti Allah wa nggih Gusti Allah as-sami maha midanget al-basir maha mirsani masyaallah enten sitok entah sak menit kasih sik ngene lah apa to nonon ndonga awit bayi ora tau dikabulne weh mantobat nyun sewu minggu ngeten iki kula merangkat iki wae anak putu kula bodho mara. Kula wis hafal. Minggu iki lek sing bocah putuku sing umur 3 tahun barane kuwi nggodho mbahe putri ning pawon sesuk. Ana sing njaluk lading. Ana sing njaluk geni, ana sing ngogrok-ngogrok kompor. Lah Bunyai Kasanune minangka pangerane Gusti Allah wong ning pawon sing ngatur kuwi. Lah Bunyai Kasanan ki ya ayu, gek wonge ya pinter, gek ya wicaksana. Putune njaluk lading lho, ya ora dikeki lading mergo ngerti. Remangsane cah cilik lading kuwi apik. Ning lek karo Bunyai Kasanun dingehne tenan potol tangane anak putuku. Betul? Kok nyuwun sewu njaluk korek tak kei, njaluk geni dikeki karo Bunyai Kasanun omah kobong. Kok ngogrok-ngogrok kompor kok tokne ae. Oh, ora sida mangan ning wong wicaksana dasare ya ayu. Lah kok masa putuku ki lah kaya dijupukne empreng amoh ngene cah telu e. Gek diwarai kodan tlek-tlek. Cah iki ya muarem gek ya slamet. Gerang-gerang damplok tuwek-tuwek bengkek awake dhewe ning kersane Yang Maha Suci Subhanallah di Gusti Allah dianggep bayi cilik urung ngerti. Penjaluke ra beneh. Lah masa wong gambringan kok ndonga, "Duh Gusti Allah, kula panjenengan paringi anak mantu Raffi Ahmad." Lele upama dikeki tenan ndak entek sak leker genthongmu kok ngiragat mantu ta ngono. Mula sing ngenten iki artine sing paling sae. Alhamdulillah. Ya kuwi yo bojomu kuwi paringe Gusti Allah lakone kuwi open ana sing tenan. Kuwi sing paling apik. Omahmu ya kuwi, duwekmu ya kuwi, gayamu ya kuwi. Lho, kaya ngoten niku ora jelas ya piye. Ngene iki kangelane ya kaya mbuh, kowe aku ya ngerti kowe iki ya ora ndang kowe suwe ngono ya ngerti aku ya ane. Ngono wae. Ning ya piye wong iki lakon, nggih to? Nggo donga dalu niki ndonga sareng-sareng lantaran kita sedaya muga-muga sak jamaah mriki sedaya pinaringan berkah wilujeng.